Sejarah saya ini. Sejarah.
di da du da du ko ko jen Dari kisah ke para kakang Sumar Putri paring nyatraken wilujeng rawuh kanca dhumateng para tamu saha para undangan ingkang satu pantes kinurmatan ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lelenggan kanthi martu watikane penggalih wonten Bali Wesmani pemulatosa kulawarga ugi ngaturaken wilujeng rawuh pasugatan ingkang sampun katur ing para kadang-kadang prambulati wonten kaladangan dalu kalenggan kepareng sedya para kadang-kadang pametri budaya kepareng lajengaken atur sukata panglipur sasampunipun kalawau siang kadanan tata parigyan prasaja kanthi lulus rarejo mboten wonten ana satunggal punapa kalajengaken tumapaing gati wonten ing kaladangan dalu kalenggan menika kepareng ngaturaken lelangan suka parisuka tetembangan kegeningan kinarya mbak spinning swasana wonten ing kaledangan dalu kalenggan punika sinarengan para kadang-kadang Pokemon campur sari ing kesang bijir saking Klaten Sidoarjo Wonogiri ugi mangsi kemareng para kadang-kadang Pandu Mulyo audi sonten kemareng ngregani wonten ing kaledangan dalu kalenggan punika kisineng guyung Sabar Jaya video syuting ingkang maksih kemareng makaryo wonten ing kaldangan dalu kalenggan punika mugi sekecama langkakan timartu martikan ing penggalih sinambi nglaras panglipur kinarya swanipun para kadang-kadang pametri budaya jai keluarga ageng campur sari kespo gemon musik campur sari Thank you.
jelek. Ayo rawan hangayai karti norakenda Kuyop rukuh
wonge ilang jebul semangatnya ras bae ne. Engko gek ngelak nek wedange jok meneh. Aduh. Joki wonge ilang jebul mikir utang lali. Ya mur. Aku ngerti aku musim kau ngene ra golek utangane nang jagung padol Tegal. Aku musim kau ngene lho. Jagungan ora kena dipiyak. Wis padha wae pokoke anggere sasi sapar iki. Apa nyoba penyanyi dhuwit engkas modar klesek iki. Iki adol gelungan sok iso wis malah gur adol liyane. Iki dilenteh kan sasi mulut ora enek wong duwe gawe. Ning aku arep sasi mulut, sasi sapar enek wong duwe gawe terus rajan ora enek wong duwe gawe aku enek pemasilan.
mandar dadu. Aduh, demi kau ini buat menawan, awak ngeter ngeteri wedang, setan sedikit yo anget. Oh ya, oh ya, enggih. Sakit para gak kagum sal putri, kemarin para kata kacang pak menteri butuh jaring ngajeng agen. Atur suka tabang ibur, utami ibun, konjo do mateng sang janing para gak kagum sal putri, gak kelangkung keluarga ageng warga masyarakat dusun Dawung, lalu umumipun kangge para lenggah sedoyo. Ingkang wonten ing kaledangan dalu kalengan mugi tak maksih kemaren lelenggahan wonten ing sasa parigyan mriki mugi tansah manggih katentreman karahayon kawilujengan kunjuk dumateng sanggyaning para ngasoro tamu lan mugi lumebel dumateng kawula sang kadang Allahumma wah kompake iki paguyuban kok ngendi kompak men iki nyuwun pangapunten paguyuban saking pundi Pak. Saking Tulus Nugroho alamatipun pundi? Wonogiri ya nggih. Ngen mulusulur nika to? Oh nggih. Ate anggur ngawur kok. Ora apa-apa ngawur. Nggih, aku ngawur ya tinggi lho. Ya wis jan. Keparing sedya para kadang-kadang pamitri bisa nganti tri Widyawati. Kabari asung libur sugata wonten kaldangan dalu kalengan punika. Kinaryo, hamyak sepiring suasana suka mari suka, lelangan tetebangan kinaryo, lumantar sowanipun diajeng murni, Pokemon campur sari. Tresnanipun kakang marang sliramu wong ayu. Ijeh sentika dawuh. Kaya pitik mek mati. Lah kowe ngejak gandrung preya tak imbangi to ya. Lamun to sira sliramu gelem dadi karwane kakang Mas Bantung Bantawasa, bakal tak turuti apa penjalukmu wong ayu. Aku emah Bandung. Apa ya nek mbak Roro Jonggrang karo nyedit nek aku emah Bandung. Lah iki kan anu to, pokoke jenenge Roro Jonggrang milenial. Lamun sira 23 ya ngene iki. Lamun sira aja njaluk tumure lintang karo lembulan, apa panjalmu bakal tak turuti wong ayu? Aku njaluk ambulan Kang Mas Bando. Njaluk apa? Ambulan. Jaman semono kok yo wis ana ambulan kok. Roro Jonggrang lho. Antak numpakne sliramu. Aku urung-urung dhisik arah kemrungsung Jonggrang. Ewa dene kowe arep dhisiki monggo. Tukang soten guyu. Apa lucu nek mbok guyu iki? Tukang ambulan aku ora kemrungsung nek kowe arep dhisik-dhisik. Arep tak nggo gotong kowe iki. Oh gotong aku ya. Atur segota panglipur wong ayu. Nggih.
Iki sowan malih wonten dalemipun Bapak. Mulatos sakeluarga. Mulatos kalian garwa mbok bilih kagungan hajat ngentas pitulus Kang Putra ya Mas. Putra putrinipun ha sampun kadanan kala wau siang kanthi rahayu wilujeng tata upacara pargian resepsi pinanganten kekalih. Sampun kalampahan kanthi lancar ya Mas. Akan dilancar ora ana pambengan sawiji apa. Inggih. Wengi iki gari seneng-seneng uga nyugata para tamu. Engkang saking Kepareng rawuh saking Wonogiri iki keluarga ageng warga masyarakat Dusun Dawung khususipun Kelurahan Pondok Ngadiraja Wonogiri. Nggih, sakitripun dalem ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Eh, muri agamamu Katolik kok ora jawab salam. Oh iya. Waalaikumsalam. Kowe kupengmu sulaya lho wong. Muga-muga sing jalan salam tak dongakne panjang umur. Amin. Terus muga-muga sing ring di bojo kek golek bojo. Amin. Muga-muga sing di bojo loro ya kek tambahne. Amin. Tambah piro, Mas? 5. Muga-muga nek wis do agamane Islam kabeh nek wis duwite akeh kek munggah kaji. Amin. Potongane kae gak munggah kaji mu tak nyengklek sisan. Eh, kowe iki kok nyepelekke lek lho karo Piyayi Wonogiri. Salah ora tau lho, pojokan kae lho ora nyoba. Subuh ping pira subuh? Eh. Kowe iki tak takmir masjid lho kowe iki. Tukang ngisi masjid lho. Ngisi masjid kae lho. Ngisi padasan. Alah. Gagas ngisi padasan. Kok ngisi kolak? Hey. Lho, mengakui. Gagas ngisi padasan. Lho ngadane kewalik-walik kok. Kok gagas ngisi padasan. Kewalik piye to? Nggih. Wong adan subuh aku tak ngrungokne. Allahu Akbar Allahu Somad. Apa ya mek? Iya. Kuwi lak nggokmu. Nggon masjidmu kono. Ngaturaken langsung ke Marsuka. Mbok bilih keluarga ingkang saking mriki nyuwun langen apa? Kersa nek eh? Apa kuwi mau? Sidoarjo. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masyaallah tabarakallah. Oke, ayo. Menika kalian kan Mas sinten bareng asma? Mas Ambon. Ambon. Diibaratke pisang ambon. Gede mulus ya ta? Cilik kok. Kuning, heh. Kok ireng? Putih. Gedang ambon ki lak ya sing pringin kuning ngene to, Mas. Iya. Kok ireng ki gedang apa kuwi? Yo, niyo nang mani. Nggih. Maju Sidarandha dados lumantar Pokemon Campursari. Sesarengan Mas Ambon. Cie. Pan kagungan darwa dereng iki, Mas dereng. Ambon. Dereng. Dereng kali. Salaman sik. Nggih. Dredeg lho anyep kabeh kok tangane. Angga nang Mas. Isi. Libat kru Wasiko. Satu hati sampai mati. Satu hati sampai mati. Ketok melidit nih. Wah. Ya. Wah.
Oh, bakongi ganti Mas Ambon. Ane? Boleh, boleh. Boleh. Ane kok. Ane kok katoke gedawen apa turah kain gak ini? Turane takane kowe. Lancang lho iki. Anu bukan. Sikile mletek, nutupi sikile mletek. Ya ora apa-apa. Sing penting suantene apik, ngono ya. Sikile ora penting. Lah iya, sing penting suantene sae. Ah, sae. Saepek. Tahu Mas Ambon saepek tahu kepanjangannya? Mboten. Wah. Tenane lho. Sae to ora apik. Nggih niku. Pekli. Nggih. Pekli. Ah iya apik sekali. Silakan Bro, silakan Bro Nugro. Yang mau joget monggo. Mas Ambon. Silakan Bro. Jangan kenang-kenangan monggo yang mau joget nomor silakan. Sayangku akan tetap abadi
Iki matur nuwun. Sudah nggih Mas Ambon, makasih. Wis jalan ke Mas Ambon. Wonten kadang dalu kan mbeko ganyaring irawipun para tamu warga geng di masyarakat Dusun Dawung keluarga geng mugi kesah nenggane lenggan kanthi martu-martikane penggalih pilih dereng kepareng para kadang-kadang pramulati ngaturaken unjukan dipun tenggoh nyerantos sawetawis geng iki kinarya midhangetaken kinaswanipun para kadang-kadang pametri budaya Jawi wonten ing kaldangan dalu kalenggan punika kinarya tasih kepareng suka bar suka tetembangan gegendingan kinarya miyak sepining swasana wonten ing ari kalenggan dalu kalenggan punika kemari sedir lumantar swanipun diyajeng Yosi hingga saking laladan Sidoarjo Wonogiri. Semuanya terus juga tepang libur di ajeng kinani juga topor tamu yang ngetasi kemarin lenggan wantering kaldangan dalu kalenggan punika iya jumpa kembali ya anggu boso Jawa wae yang terkopi ayu sepuh aneh-aneh anggu boso Indonesia pangananmu gaplek lho. Aku lagi sadar nek mereka kayak tentiannya pangananmu gerti wala anggu bahasa Indonesia lho iya kok ngerti nek panganan gerti wala. Iye. Atur sugo tepang libur, sadaringipun temapaing gati wonten ing kaldangan dalu kalenggan mriku. Kukus kangge keluarga geng warga masyarakat Dusun Dawung, Pondok Ngadiraja Wonogiri. Kinarya lelangen sugo marsuka tanjakne kendange. Diaturke sing rada alus-alus, jumbake swasana kanggo para pinisepuh ingkang maksih kepareng lenggan wonten ing kaldangan dalu kalenggan mriku. Biyen aku ra wes kondo kangenku marang wong maneh jurakane teko kabeh siji jurakane Sabar Jaya son siji sing gone Pandhu Mulya ya teko kabeh mlumpuk iki ya uga ana jurakane Benson iki ya komplit rawuh bapakku Wak Witanto iki ya rawuh ketmawawan sibuk kampung tamu Pak sinten Pak Witanto Pak Witanto sing pundi kae biaya ini sing Cik Joko keng gandeng ket mau gerdolanan Facebook weh. Lah live lho Mas. Iya. Iya. Dan ya, jane ya wis tuwek lho, wis cek ngenomi wae. Kowe mau dolanan Facebook. Yo bene. Ya, ora apa-apa. Eling marang bebrayan. Kebak panggoda sakti rupita kang ngrimpeti sliramu mesam-mesem karo aku apa gandrung karo aku. Lah engko nek tak prenguti kowe ya bingung. Gelem tak prenguti. Lah iya. Wong di SMI ngono kok bingung. Duh ni masih romong maneh. Eh.
Mbok aja salin slaka ugi kang wonten mriku para kadang ngomong rawuh kepareng lelenggan kanthi martu-martikane penggale lan maneh citra ing janji jebul kowe gandeng karo priya liya yo warga geng kasuwun yang rapi saha kasuwun ngunjuk pasugatan ingkang sampun katoraken dening para kadang-kadang pramuladi kinarya ambyak sepiring swasana ugi wilujeng midhangetaken kinarsanipun para kadang-kadang Pokemon campur sari ya sih ngapa ngaturakan setunggal langan kita riam ya sepiring suasana sagung para lenggah kagung semua wana putri yang taksi kemarin lalenggahan wana ring kaledangan dalu kaledangan punika kemarin sedyo taksi ngelajengakan atur pasugatan suga tepang libur lumantar para kadang-kadang Pokemon ugi sineng guyung sabar jaya video syuting ugi pandu mulio audio sound kang saking laladan semin pondok ngadira jawa kiri kemarin setia lumantar suhani pun diajeng mega enggak saking ladan Sukoharjo makmur katur pun enggak kagung semua para putri sore-sore padang bulano ayo koncono padha dolanan dolanan apa mas? Dolanan bocah dolanan bocah lah kula niki tesih bocah lho mas apa statusmu apa dek? Tesih single tesih single? Nggih aku dek ngerti yang waduh Gajah Mungkur kowe karo sapa? Aku karo sapa ya? Karo sing nyaron ya. Oh, karo sing nyaron. Sing kidul dhewe iki ta? Iya. Ha iki nek komburi
kaya wong wedok tiba kok ngarep kok latu-latu. Nek ben tau kenek begal lho. Oh, iya. Darani wedok. Luar biasa. Bareng madep ngarep. Wah. Ya gone Pokemon iki komplit banget. Ana sing rodok seliring, ana sing ya tuwek ya enek, sing endi sing tuwek? Endi sing tuwek? Sing rodok jempu ya enek ketok ireng wisan. Kebrongot. Sing luwih enom ya enek, sing sedengan ya enek, pokoknya komplit. Sing seliring sing ndi, Mas? Sing seliring? Heeh. Sing seliring sing nyaron iki rodok ketok. Iki kaya digawe wong ketok, kan mau ngengleng wae ketahuan kan. Apa wis jatuh tempo, Mas? Kita digawe wong. Gawe wong. Iki. Katerakan langit suka war suka, Wong Ayu jubake swasana, tanjake kendange Jaipong. Tetebangan gendingan kinaryo kagarap nganggo seragenan. Diaturke mumpung iki malam Minggu. Lumantep ro kadang-kadang Pokemon campur sari. Katerakan dados. Dan kowe pakku. Aku no. Lah aku ora mangkat. Enek dadakan ene nggon WA siaran kon bandar. Kan bandar. Jenengane bandar apa? Bandar Ogluk. Nanu kowe no ngendi? Go!
Sing ae ciu. Lah terus ciu aku ora doyan lho Mas. Digandeng mah digandeng. Tak gandeng ae rada banter rene. Ngaturaken wilujeng dalu Mbah Kakung. Bapak-bapak. Heeh. Wah, ku geruk apa manuk kutut to piye aku geruk lho. Pak aku ki manuk to Mas. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng dipun rahapi pasugatanipun. Wah, wah lah iki jurakane neng kene kok. Jurakane apa Mas? Lah piye kabare Lek? Ini jaluk lagu apa kagus dulurku lanang iki. Pepeling. Wah cocok banget. Ah, cocok. Oh matur suwun. Awak sehat pokoknya. Waras sehat. Eh? Ora apa-apa malah kaya motor metik ndaan kok. Ora enek untune. Hai nggih. Mangke mbok pilih saking para lenggah kemareng suka parsuka derek ngregakaken swasana badhe request lelagon. Purapa badhe donos wonten kawula sumanggahaken kaliyan para lenggah kakung sang putri. Engko rada wengi maju ya. Pripun, Mak? Penyanyine. Penyanyi kok nggih kene. Karo mijeti ora iki? Ya iki rada maju wae ngene ora adoh-adoh rene. Karo mijeti rada panas rono. Mboten dipijeti. Apa eneng ngerum apa piye njaluk pijet? Pripun, Mak? Oh bosnya nyuan apa bosnya? Oh nggih, okay, Mbak Bini. Bosnya nyuan apa? Ini bos apa? Oh bos pabrik. Tekoi saya nang, kok mau nang jalan lagu. Halo, piye iki, aku hewo. Bos pabrik, halo. Minta lagu apa? Minta lagu apa? So. Anteng. Anteng. Nemen. Lah cocok karo sing nyanyi nemen nggih. Sinten sing nyuwun? Oh, nyanyi. Nggih. Gone rada wengi katuran rodok nyang ngarep, rada ketok. Jadi mburi-mburi iki ben apa to Mas jane iki wong lanang-lanang jago. Diatur ke dhisik, pamundutan. Nggih. Saking Mas Ojek, diatur ke pepeling. Nggih. Ten mriki, Pak. Ten mriki. Kowe nek kene ra apa-apa nek aku tak rono tak gandeng penyanyi siji kas. Nggih, monggo. Panjenengan kan loro. Kowe nek kene wani dhewe ora? Wani. Oh, wani ya cocok. Sing penting lampune ra mati. Dik yo si. Ha, kanggo sing rada enek ngetan kene. Ngadek. Yo, Wong Ayu. Mau wak linggih wae kaya penyanyi stroke. Monggo Mas. Monggo Wong Ayu. Heeh. Sing siji kana siji kene kabeh keratan. Nong nong neng nong nang nong. Sinar kan berkah dadang. Oke, Mas. Yo. Kolaborasi
sampun katakan sudah langgan apa peling sekalian nih gih kue mau main nih kono dek oh iya ngedek nih tendo masih gini monggo nemen oke diwalik yang irama dangdut genti apa mudutan saking jurakan nih pabrik bos pabrik dikasih satu buah lagu nemen nemen sinten sing nemen mbak waduh kabeh iki nemen ora kabeh wong jek do waras wiris kok nemen mbak ya aduh yo dipilih mas dipilih nih pilih nang pilih nang nyokot dietong saya mak dietong saya kowe ngerti tresnaku nomor siji bena elemu menjani janji kowe teko ngarani konangan janda anakku wae sing konangan ngomong jaluk mupi katurutane tak usahane aku ora masalah yen kon perjuang dhewe sing penting
Mega. Iya. Wes entuk nggo tuku. Apa? Wes entuk nggo tuku beras urung. Mas, jek siji kas. Jek minus siji. Apa? Oh, ngono. Aku yo an. Iya. Apa nek? Ois. Ya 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 ya. Lagune apa nek, Dik? Dadi siji. Dadi siji. Dadi siji, ngono. Pokoke. Pokoknya kau mau main yang kono. Aku nulis Dewi. Ampun no. Dadi siji mas. Oke. Okay. Wah, lo sih pernah nandai gini. Main dang sinten main dang. Koncone. Koncone koncone. Oh. Oh. Oh, salah. Mbok ceri. Wis ta pasrah kabeh. Karo Gusti ujane sore sing dadi saksi nalika kabeh iki tak lakoni ilas ati muka Gusti maringi dalan sing tak pingini dadi siji
Rene dhisik Dek Mega. Ya, udah. Hah? Nomor. Ketinggalan HP-ne. Matur suwun. Oke, terima kasih. Dek Mega Rene dhisik engko diwolak-walik gendenan. Ayo dangdut. Mengeran ndok kemling ya. Yo dangdut yo langgam yo campur sari. Tentunya tosi kemarin suwan wonten kaldangan dalu kalengan menika. Atur suka tepang libur, lumantar para kadang-kadang Pokemon campur sari. Atur akan langen juga para suka kuatering kaledangan dalu kaledangan puniko. Taksi kemarin juga para tamu, warga geng masyarakat Dusun Dawung, Manugi, para lenggah kagung, Semangat Putri, yang taksi kemarin langgan kuatering kaledangan dalu kaledangan puniko. Kinaryo, taksi kemarin suka para suka, lumantar suani pun diajeng murni. Ngadi Rodo Negeri. Melaku turut kene. Aku bagian etan. Nah, aku bagian etan. Kowe rono sik melaku-melaku dhisik golek dhuwit. Rono ning ngisor papri. Ora nyang iki lho. Kira nak kon bablas nyetan ngono. Iki. Nggih. Pak iki wis Pak Pung purungipun siram, Pak. Sudah mandi. Wis ganteng bajune wis ganti lho. Nggih ngono jumeneng nggih joget bareng-bareng. Ados mau nika lho beksa. Aturaken yen nelangan apa Pak? Ingkang irama garap seraginan apa langgam? Oh sisi duman. Wis jan iki. Ingkang ngamengku gati mbok bile Pak Mulato ngersakaken nelangan Pak. Pak paring dawuh. Ngimpi. Ngimpi. Oh nggih. Oke. Cocok pokoke. Diaturke. Jumeneng monggo Pak. Monggo. Bawa lajeng langgame. Langgame. Ngimpi ce. Langgame dipalarke, Cong. Lah nggih, nggih nika sripat-sripit ngombe wedang. Aiki, kaseng agen. Sepinten Mas Katno? Nandonane nga. Monggo. Ayo dibawani riyen to. Ayo ngamboro ing awang. Udu. Ya udu meneh iki. Lah ngimpi kancuane lang bawane niku. Bawan. Oh nggih, monggo katur larase slendro napa pelok. Ceng aku ora mudeng kuwi. Sing kadose contone sing pripun? Nyobi. Nggih. Aku manut ya sing bayar kene ora manut ta mulih nganggur. Monggo. Sinawang ta. Oh alah-alah. Boseni. Nyawang sliramu ha. Monggo. Nyawang wong yu aleman. Ah cocok. Rekoso. Rekoso tak lakonane. Anggraku. Anggraku. Oleh nyawang wong ayu, wong ayu mesu bu lambene abang berak lambene putih ngono lho. Yen mati
aku wis urup. Angger tresna kumbok tompok. Dan tepuk tangan. Ini luar biasa ini. Ya apa tak? Asripit rambe ane raga sipe. Ya seniman. Heeh, seniman kabeh. Putri-putrine wae nggih, swantene sae. Mas Yani dari mana asli? Oh, dari Jawa Tengah. Nanti minta lagu apa? Request mungkin. Ngersakne lagu napa? Oh, Hadirmu Bagai Mimpi ya nggih, nanti diaturkan. Ibu ngersakne nemu. Garwane Pak Mul. Ibu ngersakne nemu. Nyanyi piyambak nggih. Oh, mboten. Lah Mbak nganten wae. Mbak aku ngersakne apa, Mbak? Lembe mandi. Oh, Mbak manut. Mbak aku manut. Lagune manut ya, Kong. Endane. Nggih. Akaton. Oh,
Ya kono dicaosi mikno. Alah nggih. Kapan bunga? Kak malah wianan lho. Padahal garwane ten mriki lho. Iso. Iso. So wianan yo ndek sisi deman kok ya. Sembrono. Kwekrek. Pak. Ya ora apa-apa nah, iki jaman kemajuan. Saiki para piyai-piyai sepuh saiki ceklane HP. HP. Mergo ya kecanggihan teknologi ngikuti jaman. Lah ya kuwi. Ning nek Pak Mulato niki kan nggo nyambut damel to, Mas. Oh, nyambut gawe. Nek wong gene aku wong tuwek ora genah. Lah piye? Nonton HP isine ora WA. Lah apa? Oh, si disaini gambar BF tok kok. Kuwi lak nggokmu ngono. Angger metu nyang dalan nang sarungan. Jungkruk ngene tutupi sarung karo nonton ngene. Kulino, kulino nggih Pak. Kuwi wonggon aku. Pengalaman pribadi. Ora aku, kuwi wonggon aku. Metu nyang dalan, palungan sarung jengkruk eneng cakruk. Pos kamling. HP-ne lebokne sarung kan. Kuwi ki apa ngono lho. Lah mbah aku ya. Lajengke. Mangga. Akaton. Sampun katuraken ya pamrutan saking Kamengku Gati. Mugi saged dalsaken jampi sukarane penggalih. Saiki gentile. Nggih. Paijan nolek Pak Kat. Paring asma Pak Di sinten? Puyana jeneng Prengki lho. Mawon nek akune sapa, Mas? Kena ketok ngapusi nek iki Prengki. Dek pengawan ke? Wong piyai jaman biyen kok jenenge Prengki piyan. Piyai piyai jaman biyen iki Kami di Katijo ngono kuwi. Katno. Rene kok Prengki lho. Oh, Dalijo. Mari niki paring asma sinten, Mbah? Pak Parjo. Parjo. Ngene Pak Parjo genah. Pokoke anggere ngene Prengki. Piyayi jaman biyen ki pokoke nganggo jojo ku ya cocok. Nek wong wedok. Heh? Nek wong wedok. Wong wedok jaman biyen. Wong wedok jaman biyen ki yempek. Terus tampluk lho kok yempek terus jem kuwi. Nah, wong wedok jaman biyen. Lagune wono apa, Pak Di? Pak Paijo, sesideman nggih. Oh nggih. Ketake kulino. Ketake kulino itu. Mami garap napa? Sragenan. Sragen apa langgam? Oh, sragen mawon. Komplit cak bawane. Heeh, komplit cak bawane mboten. Oh, jeneng kula wakil. Nggih, bawa. Nggih, bawa. Biasane wakile 50.000 lho niki. Kadang. Tenang bae. Kadang harus dulure dhewe wis ora asah. Andani. Wis dibayar. Wis dibayar aku perkewo. Lah iya. Larase sale terus rongo diwalik. Mas Katno ditinting dhisik. Nggih, niki kalian acaranipun menapa Mas Bako? Adicarane mirunggan arisan desa. Sokongan. Arisan ngaten, Cing. Wiwitane rada rene, umpamane sliramu sing tak umpamake tak sesideman. Inci Kang Mas. Anderek sang peke. Priya bagus kang olah budaya. Tukang nyaran nek nyawang sing ngimpling. Ngene iki dalane bojoku nonton live streaming aku tekan omah dikrawu ndasku langsung. Ala ngerti gandengan kok ngene lho. Ah tekan omah delalah ndelok live streaming bojoku wis tanpa ampun. Iki kok ya mulai ngidul. Iki kok? Ora mambengi wis njaluk. Kira mulai. Bendoro terus ka. Yu.
nyun selendang kuning kang saking wukir swara kurang parmana ning wasesa ngungrung jumbake swasana para tamu wis pikantuk pasugatan bojo krami anggungrung marang bendara kok ket mau kok susah wae ngomikir apa to Lek? Kae ta ora ngados ya. Mikir sapa? Lah ngaku uripku wis tentrem kok aja kok pikir wae. Masak cowok karo cowok. Yang but gawe iki diloske pokoke sing nang omah ora usah dipikir. Digawe mesem guyu. Lah kowe ket mau ora mesem lho. Jumbuh karo syuting iki lho. Sabar. Sabar Jaya. Wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Mula sangke apa kuwi? Kesabarane wong lanang ususe dawa nganti nglekar metu kabeh. Ngasek telelar. Sang Dya Ayu pijar ngensangake alis terus terasno sesidaman. Mangga sekejakan Mbak Putri. Iya toh. Gila gak mipun. Sebelah nih seragirannya yo. Lo mantap berkata kadang Pokemon. Lah mek sinden apa ledek? Aku toh. Aku kan penyanyi. Oh, wah, penyanyi. Wah, kelasnya saiki penyanyi. Iya, iya, Dam. Penyanyi kok roke tekan dhuwur ngene iki apa?
Ini dibuka malah jondo gemon dah. Jenenge suwek pinggir. Eh? Suwek pinggir. Lah suwek mbok yo aja pinggir mbok tengah ngono. Mah, kok ndak mbok buka? Buka unggur kulit apa kelong? Ayo lumayan mbok kletik-kletik lho, Mas. Urip ono kutha gede. Baru madang banter bengok mau urung madang jek klitah klitih lalu weh ya saiki kan wis ora luwe heeh nanu nane urip ono kutha gedhe. Sampun katoraken lagap tresna sedherek kakak Arab sragenan wonten kadangan dalu kalengan mriku tasih kemareng suka mari suka lumantar para kata kadang ya Pokemon ugi Pandu Mulya bisa berjaya entertainment video syuting luar biasa iki gambare cemerlang tur ya regane ora larang katoraken lumantar para kata kadang Pokemon sinarengan Dik Yosi ikan aduh sakit jadi tidak bisa hadir kembali Suan Malih ngaturakan langsung ke Paris Suko tetembangan kinerja miak spiring Suan Sono dereng monter request diatur ke tadi ada yang request nemu iya nah, nemu diaturkan hati walek yang dangdut gendir apa-apa wes rodok gayeng
Yo Jo, nemu. Dados. Thank you.
Oke, wangsul malih, terus juga tumpang libur. Lumat berkata kadang-kadang Pokemon musik campur sari kang suar wonten kadangan dalu kaleng kamlika tasih kemareng ngaturaken suka pari suka tetembangan kinarya miyak sepiring swasana wonten kadangan dalu kaleng kamlika. Masuk season yang berikutnya pasti bernuansa irama tebang-tebang dangdut dan juga campur sari kagem para lenggah kagung suara putih dan juga para tamu undangan yang masih berkenan di kesempatan malam hari ini. Baik, diaturkan masih bersama di Mega yang hadir dari Kota Sukoharjo, Mambur tentunya. Oke, cantik hadir kembali. Iya, masuk season berikutnya bernuansa irama tebang-tebang dangdut. Mungkin dari teman-teman semuanya yang mau nyanyi, yang mau dono swanten tak persilahkan. Spesial juga buat teman-teman Karang Taruna yang masih di kesempatan malam hari ini di tempat yang sama. Tentunya monggo digayengke di kesempatan malam hari ini bareng-bareng senang-senang bareng. Bersama teman-teman Pokemon campur sari dan juga Pandu Mul. Oke, masih bersama teman-teman Pokemon, pokoknya move on. Mungkin ada yang request, monggo yang mau menyumbangkan suara masnya atau persilahkan buat. Pupusing nelongso. Baik, diaturkan. Duit karo sapa iki? Mantene, lanang. Karo aku. Oke, baik, diaturkan tebang-tebang dangdut mungkin spesial diaturkan untuk panjalan semuanya, pasukan joget, pasukan goyangnya masih ditunggu atensinya dari panjalan semuanya bro. Masih bersama Pokemon sampai ada juga Pandu Mulyo, ada juga Sabar Jaya video syuting untuk panjenengan semuanya. Terima kasih.
bakal bareng tenang. Sidoarjo. Disikatmu kabang tana? Sergu ngono meno jauh nemanemu terus ngono mas. Aduh wes, ingko nemu ingko le muter nganti subuh sore lereh. Ya, sokoknya sing penting balap ngono wae. Ya pokoknya nek subuh diladeni wae lagu nemu. Ninggal aku boleh diamu, etek
lagi. Oke, masih bersama Pokemon, pokoknya move on. Tentunya masih bersama tebang-tebang, campur sari tebang dangdut untuk pelajaran semuanya di kesempatan malam hari ini. Spesial untuk Porong Gagak Agung Soal Putri dan juga teman-teman siluman yang hadir di kesempatan malam hari ini. Kita hadirkan di Yosi yang hadir dari kota Sidoarjo. Dikasih tebang-tebang dangdut untuk pelajaran semuanya. Bang ular kambang mau gambar sawit sih San. Dengan suwe.
Oke, terima kasih Dek Yosi. Sudah mengaturkan ya teman-teman, benar-benar saya ramah teman dangdut. Spesial buat teman-teman semuanya. Kita wis rada sepi. Oh iya. Mungkin Mas Agus mau menyumbangkan suara wajah, tak kasih kesempatan untuk Anda. Mumpung masih ini ada shootingnya, nanti bisa dilihat dalam HP lewat channel YouTube-nya Sobar Jaya. Yuk, Mas Agus buat teman-teman kenangan atau teman dangdut terdahulu diaturkan. Yuk, cok, seperti cok. Terus rekor-rekor nyekel gulu, gulu nerak jare. Oke, mungkin jalannya Mas Ozek, gimana? Ada request lagi? Tanjung Mas ninggal janji. Baik, diaturkan. Monggo Pak Jimin. Nanti bisa lewat kenang-kenangan Pak, buat kenang-kenangan bisa dilihat di dalam YouTube. Wah, tiba-tiba aku ya iso nyanyi. Mriki no ngedi syuting mriko sama Haji mriko lho. Mriki no, nah. Malah nyanyikan yang kandang. Mriki, mriki wonten kan syutinge kan kajenge kita. Mungkin jenengan. Iya, so, Tanjung Mas ninggal janji. Katur.
Banyu Langit, oke, baik diaturkan. Ira popo, siji ki sik. Banyu Langit, dados.
Oke, terima kasih Lek Jimin. Sudah mengatur yang teman-teman dangdut spesial diaturkan. Masih bersama Pokemon, pokoknya move on. Untuk teman-teman semuanya dan juga para tamu yang masih berada di kesempatan malam hari ini. Diaturkan masih bersama Dek Mega yang cantik dari kota Sukoharjo, Makmur Bro. Disuruh ke situ. Sono, cantik kamu disuruh ke sono, kamu tak jual dulu malam hari ini. Aduh. Boten. Spesial untuk kamu. Mas, wis spesial untuk kamu cantik. Khusus buat malam hari ini kamu tak jual dulu. Wonten dawuh. Nggih. Kamu tetap di situ, tak macane dari sini. Iya, kamu macain dong. Minta lagu nemen. Dadi siji ati dudu wesi saking Karang Taruna. Oke, baik diaturkan spesial buat teman-teman Karang Taruna. Satu persatu pasukan joget, pasukan cawer masih ditunggu atensi, yang penting tetap meletre bareng-bareng. Terima kasih. Ireng mulai nyanyi. Diaturkan dulu ati dudu wesi. Yo, Co. Nemen sih. Oh iya. Sing request Pak RT. Pak RT spesial. Nek radi kae arep mateni jare. Langsung diaturkan nemen spesial dari Pak RT. Iya. Pasukan joget. Monggo ditertibkan pasukan sawernya. Pak RT yang mana yang ini? Ya. Ayo, Bro. Ya, terima kasih. Oh iya. Nek jenengan. Monggo-monggo dikeluarkan uangnya yuk. Bila elekmu melenjani janji, kowe teko marani. Usahaku sakura konangan gendaan. Waduh, berat Masuk banget. Kita wae to, Pak. Ngomongo jalukmu piro tak turutani. Tak usahani. Aku rawasalah yang kon perjuang de. Sing penting kowe bahagia endingnya. Patah gento
Lagunya apa dulu lagi? Sanes dulu. Sanes dulu, ya. Ada permintaan. Oke. Okay. Dilanjutkan, Sanes bisa diaturkan buat teman-teman semuanya. Sanes ya Pak? Sanes yang apa? Pasukan juga, tentunya diaturkan mau bareng-bareng di gayeng di kesempatan malam hari ini. Jee. Apa? Kon buka. Pak RT kan ngapain? Kon buka dadu, kon ngapa? Ayo dia, ikut dulu kok aneh sih. Diaturkan dulu, spesial teman-teman dangdut. Masih bersama Dik Mega, yang cantik dari kota Sukoharjo Makmur. Yuk, ketos! Ben Ito. Yo, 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 yo. Aku
sabar daya. Kasihan okay. Sekali. Baik diaturkan, spesial dari Pak RT. Tak berdaya. Sing bantu Pak MC lho iki. Sudah berulang kali. Masih bersama Pokemon Campursari. Kan suara terkada. Berpisah sayang, ini doa, semoga kau.
Dilanjut Pak RT. Sementara op dulu. Oh, sementara op dulu. Ah, baik. Mungkin ada Mas Denny tadi, kemana Mas Denny? Dikasih satu buah lagu, Dumas. Dumas. Dumas sih larasnya selindru songo. Patet rolas. Patet rolas. Baik, masih bersama Pokemon. Dikasih satu buah lagu. Suara masnya Mas Denny. Cagur. Karena aku Denny jenis tukang sego goreng. Karena aku tukang lakor. Tukang kewedang. Karena aku Denny ini polisi mantan hansip kaya. Pasukan suketnya mau goblok. Barang-barang digayang di kesempatan malam hari ini bro. Masih bersama Pokemon bro. Aku selingkar.
Oke, terima kasih. Mas Denny Cager. Oke. Ini aturakan Wilujeng Rawuh Bapak Kepolisian dari Polsek Ngadiraja, selamat datang aturakan Wilujeng Rawuh. Mugi sekecakan nggih lelenggan. Sinambi ngrapi pasugatan Bapak pilih sampun katur dening para kadang-kadang pramulati kasuwun ngrahapi sak keparengipun. Sinambi ngerokok. Rokok EPS, ayolah jan luar biasa nikmat sekali Pak Polisi. Nggih, Wilujeng lelenggan ngantos paripurna ning panggihan wonten kadangan dalu kalenggan punika. Masih bersama teman-teman Pokemon Sumpersada, juga Sabar Jaya Video Shooting, ada juga Pandu Mulyo Audio Sound System yang sudah berkenan di kesempatan malam hari ini. Tasik kemarin juga baru juga lumantar tembangan para kata-kata yang Pokemon Sumpersari. Akhir sebuah cerita spesial Pak RT. Mbak Murni, oh iya Mbak Murni, Anda dipertunjukkan oleh Pak RT. Akhir sebuah cerita. Iya. Liane apa Pak? Liane Pak? Pak Wit, Pak Wit, satu rasa. Eh? Pak Wit minta satu rasa cinta. Oh Pak Wit mau nyanyi, oke, monggo Pak Wit. Iya apa-apa no, ya cah nom kok. Satu rasa cinta bareng bersama Dik Murni. Satu rasa cinta. Kolaborasi. Pasukan Sawer, monggo digayengke. Kurang lebih nanti jam 11. Teman-teman. Eh? Jam 12. Aku kira dadu lah aku. Oke, masih bersama Dik Murni. Yo, selawengi Dik Murni yo, ngadek. Bawa Pak Mit.
Oke, terima kasih Pak Witanto dan juga Dik Murni yang mengaturkan suatu rasa cinta di kesempatan malam hari ini. Masih bersama teman-teman Pokemon. Campur Sari mengaturkan teman-teman dangdut di malam hari ini. Spesial untuk teman-teman semuanya dan Porobin Subuh yang di kesempatan malam hari ini masih berkenan hadir di acara malam hari ini. Dihadirkan masih bersama Dek Mega Cinta yang dari Kota Sukoharjo. Makmur. Bersama Karno Laras bro. Bersama-sama. Apa tuh mas? Dihadirkan tebang-tebang yang bernuansa irama koplo. Ya wes seperti. Wes roto panas, wes roto panas pokoknya. Tadi masih mau lho, masih mau nih lho aku ikhlas bareng. Bukannya oke. Koncone manten. Jadi caknan. Tonggone manten. Nyamar lho. Jadi caknan. Mas. Ya nanti ditunggu atensi dari Bapak Polisi juga. Kolaborasi. Ini bukan Deni Caknan nih gimana? Deni Caknan. Oke. Okay. Oh iya. Ya dikasih lagu Oh Iya. Ya lagunya apa mas Jenny? Nyanyo Dewi lagi. Dia siapa? Konco ini manten. Konco kabeh. Ya. Piye iki? Krik krik krik. Halo Mas Oteng. Guyu sik. Guyu sik. Pak Metik sini. Ikhlas
Cinta. Pak RT nang Pak RT. Oh, Pak RT ayo Pak RT. Nyanyi Pak RT. Ayo oke. Okay. Yang Bang Metik mau disawer. Serius jenenge Bang Metik. Kan titip cinta. Yo bro. Walik ketibunge. Deni Caknan. Nyoba. Yo. Yo Deni sing ketibung iki. Nanti Deni. Awas cross ini nih jeglus yang kulon, hati-hati. Nuduhnya aja banter-banter, penyanyinya wedi kok. Anas. Ya. Bisa versi nih Mbak Murni, ayo Mbak Murni. Wes. Jane Mega sing nyanyi malah aku sing nyanyi terus piye? Ka? Dalem. Kae lho, Dik Mega. Oh, sing. Oh, Mega sing nyanyi. Oh, Mbak Mega sini. Engko tapi, engko sik. Lho, kenapa? Dilungkas. Lho, kenapa? Lho, urung tutup. Ki lho. Lah iki pun jame lho. Ora tenang wae. Ayo Mbak Mega kita duet bersama Mega Mega. Bersama Mega Mega. Ayo. Layu nih ya kayak aku. Asik. Oh kan kembar aku tenan no. Tanda nih. Oke kono Siti lo. Oh oke mbak Iki Siti. Iya. Mas ayu putih muntuh kayak aku. Idulannya Mas Supri lo. Mas Supri yang mana? Itu. Oke. Jadinya gimana ini Pak RT? Yo wes, berdiri, berdiri, berdiri. Siap.
terima kasih. 1, 2, 3 artis bagi kesempatan malam hari ini. Bareng-bareng kita joget, bareng-bareng sama-sama. Oke. Rada digayang keno, lagune sing balap. Masih bersama Pokemon dan juga Pandu Mulyo, audisi juga Sabar Jaya video syuting. Yono Dadi. Aku mau asik yo. Thank you.
Oke, baik, dan akhirnya buat seluruh berarti sudah berjumpa pada malam hari ini. Apabila dari kami ya, Pokemon Musik Campur Sari yang juga Pandu Mulyo, audio dan juga kabar jaya, video syuting, banyak kekurangan dan kesalahan menurut yang sebesar-besarnya berjumpa. Tidak ingin kesempatan dan akhir kata, akhir yang semua tidak ada victory. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.